Lagi tren 10.000 di tangan istri yang halah sing jenenge wong desa mono ya wis biasa. Halo Kakang Bokayu. Tak lawas-lawase nyong urip nang desa ke sing jenenge krungu duit 10.000 kanggo sedina ke wis biasa. 5 juta kanggo sedina ya wis tau. 50.000 kanggo seminggu wong kepipit ya tayang bae. Kuwi lah ombal-ambil wong desa sing biasa menurut nyong. Mayoritas wong desa sing urip apa anane ke cenderung ora kaget ya, terlepas kangen kue kabeh ya menurut kebutuhan masing-masing, menurut keadaan masing-masing, dan menurut kahanan masing-masing ya pada ya. Istri yang tepat itu istri yang apa ya, istri yang bijak dalam mengelola uang. Kue pancen bener yang ngelebur duit sesuai kebutuhan bae, aki butuh gede yang ngeleburi gede, aki butuh sedidik yang ngeleburi sedidik, ngono ya guys. Nah contohnya nyong kie ke duit 10.000 ya kanggo sedina wong sing di jangan baos. Kebetulan nyong ke kepengin jangan baos tuku baos serong lontrong juranan kia ana Lombok wene tanggani. Wong ujar-ujare mono pengen satset ngono ya guys, jangan sing simple ora kasih ditangis anak. Ya wis apa-apa di blender njur dibruk-bruk nadong seng wis rampung. Nah iki baos serong lontrong uga 2.500 juranan masakone 500. Ya wis 3.000 njur kanggo sedina li. Nah li 10.000 egen jojol bukan egen jojol 7.000. Duit 7.000 njur kena ditabung. Alah ya padani ora klebur ya ditabung, nggo ngesuk padani klebur ya orang ngapa-ngapa nguyak duit maning. Sing penting awak ingin diparingi sehat waras selamat madang karo mbaos akaya. Ya orang ngapa-ngapa kak kala-kala madang karo mbaos ke ora ambendina nek ambendina ya pada bae bengor. Nah sekalian ya guys, jangan baos kayang kene kek menuruti nyongpol aring enak ya lekun temenan kene gumada gori kaya sambal asin legi pedes kek di pas nah madang karo kayang kene pada bae ngentek-ngentek nasegan aring jangan bener mono. Nah kia oseng mbaos nyemeke nyong wis dadi jan mancen pol gemese kue ana Lombok ngendir siji nang kono mbruh keplige kue engko gampang kena diceplus, bisa dideleng kue mbaose luget temenan bumbune mantep guys. Sing bingung jangan baos dikapak negeri tiru nyong kayang kene tak jamin rasane ke enak ora pahit anggar baose ben baose ora mang digoreng dene kena ben orang ngentek-ngentek nalengan ning tetep enak. Bagaimana guys, aku sudah menjadi istri idaman belum? 10.000 di tangan istri yang tepat. Dadi jangan baos luget kayak ini. Eling ya guys, ding anake ora mangan ya wis sing 7.000 kena nggo tuku. Nah sing gak penting runyung ya, gari tiru nyong tak pareng.